Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Sri Wijayati kanthi ira-irahan Suling Katresnan. Ing desa Ngudhean ana nonoman aran Jatmika, kira-kira umur 17 taun. Ing desane kono ana grup voli sing anggotane para nom-noman. Jatmika dadi tim pemain inti. Maine voli klebu apik. Wektu semono durung akeh grup voli. Nalika iku Jatmika lagi seneng-senenge ngunekake suling. Suling kang digawe saka empring. Mula wis bola-bali Jatmika ora melu latihan voli. Kanca-kancane voli padha ngece. Giarto muni karo ngece. "Galo kae, Den baguse Jatmika lagi kasmaran. Senengane nyuling, nadane fales ora jelas. Ora gelem latihan voli. Sajake lagi kasmaran mikir Sartini cah ayu kulon kali." Kandhane Giarto karo cengengesan. Suarane nganti keprungu dening Jatmika sing lagi lungguh ing ngisor wit mungkur karo nyuling. Kanca-kancane Giarto bareng geguyu melu ngece. Krungu pangecene kancane, mula Jatmika nesu banjur menyat nyedhaki Giarto ing lapangan voli. Jatmika nantang gelut. Celatune Jatmika. "Ayo, sapa sing wani karo aku? Saiki maju. Tak tandangi, ijen padha ijen apa maju bareng sisan. Ayo nek wani, aja mung cengengesan." Giarto lan kancane meneng kabeh. Ngerti Jatmika lagi kebranang pikire. Wiwit kuwi Jatmika atine gampang kebranang. Pikirane tumuju marang samu barang sing aneh-aneh. Nuruti angen-angene sing aneh. Jatmika mlaku sing suwene 14 jam tumuju papane wong pinter sing dumunung ing pereng wetan Gunung Merbabu. Miturut kabar ing kono ana wong pinter duwe kasekten kekuatan gaib. Uga bisa nambahi dayane wong dadi dugdeng, ora tedas ing gegaman. Ing papan kono, ing pereng wetan Gunung Merbabu, Jatmika bisa ketemu karo sawijine wong tuwa sing aran Mbah Pancaguna. "Sowan kula mriki, Mbah, badhe nyuwun supados kula dados tiyang ingkang sugih lan ampuh." "Jatmika putuku, gandeng iki wis wengi, kowe nginep kene wae ya. Turu kene, sesuk-esuk kowe mulya numpak andong." "Inggih, Mbah. Matur nuwun sampun paring pitulungan dhateng kula. Nderek tilem wonten mriki." "Sugeng enjing Mbah Pancaguna. Saestu enjing menika kula nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu." "Ya ngger, sing ati-ati lakumu." Jatmika pamit mulih lan dikeparengake dening Mbah Pancaguna. Jatmika mulih numpak andong. Tekan dalan gedhe, dalan aspalan terus medun. Ora lali ngaturake panuwun marang kusir andong. "Matur nuwun Pakde, sampun nulungi kula." "Oh, ya padha-padha le, ngati-ati anggonmu nerusake laku." "Inggih Pakde."
Mangkono sawise Jatmika medhun saka Andong banjur rumangsa nyetop bis jurusan Jogja. Wis kelakon numpak bis. Ora suwe bis wis tekan ngomahe. Wiwit kuwi Jatmika seneng marani papan panggonan sing angker. Ing sawijining wengi nalika Jatmika lungguh ing jero cungkup makame wong sing kondhang, makame cikal bakal wong kampung kono sing dumunung ing pinggir kali gedhe. Wengi iku saka njaba cungkup keprungu swara udan deres. Suarane banyu kali kemrosak. Kaya lagi banjir gedhe. Bebarengan swara udan ing tritisan cungkup keprungu swara wong lanang pirang-pirang padha klesak-klesik nanging ora cetha suarane. Waduh, ana maling pirang-pirang sing lagi ngiyup ana kene. Blahi iki, aku kudu ndelik supaya ora konangan. Batine Jatmika. Pangirane Jatmika wong-wong mau maling sing lagi ngiyup ing cungkup. Jatmika goreh pikire ing batin guneman dhewe. Blahi, maling-maling kuwi yen nganti mlebu cungkup bakal ngunangi aku. Merga udan deres kaline mesti banjir. Sesuk aku kudu metu saka papan kene luwih cepet sebab aku ora wani nyabrang kali banjir sing suarane kemrosak. Aku kudu muter ngalang liwat dalan liya. Tekan esuk Jatmika lungguh ndepis ing sajroning cungkup kemulan sarung. Kira-kira jam 3 esuk Jatmika metu saka cungkup arep mulih. Niate arep ngalang liwat dalan liya. Nanging ing jaban kuburan ora ana tipak utawa tilas udan, lemahe garing, kaline uga ora banjir. Jatmika mbacutake laku mulih nyabrang kali. Jatmika raup banyu kali karo mikir kedadian mau bengi sing aneh. Nalika Jatmika ndelok wayang kulit ing desa liya, Jatmika kebacut turu ing kebon. Nalikane tangi kabeh kancane wis mulih. Tangi gregah. Jatmika banjur nututi mulih. Ana rasa wedi ing pikire Jatmika. Dheweke kudu liwat kretek sing angker, peteng dedet. Nalika Jatmika mlaku mulih, ing ngarepe katon samar-samar ana regemenge grombolan nom-noman liya desa karo tetembangan mlaku tumuju marang desane Jatmika. Jatmika ora gelem barengi. Jatmika mung ngetutake laku ana mburine rada adoh. Sadurunge mlebu desa ngliwati sawah sing jembar ngilak-ilak. Endah sesawangane tandurane pari kabeh wis katon kuning. Jatmika gumun banget gerombolan nom-noman mau padha menggok ngiwa. Kamangka ing kono ora ana dalane. Karo ndodok Jatmika nggadekake gerombolan sing wis liwat ing ngarepe mau. Jebul gerombolan mau lakune ora kambah lemah. Kabeh padha mlaku liwat sanduri tanduran pari. Jatmika ngampet ambegan ora wani nyuwara. Lan terus nyawang gerombolan mau liwat mlaku ing sandure wit pari kaya mabur. Lakune ora kambah lemah. Gandrik kandhane Jatmika. Dheweke sadar menawa gerombolan mau sejatine dudu manungsa, nanging bangsane lelembut sing memba-memba manungsa. Sawetara mikir mengkono, gerombolan ilang saka Pandulu. Dian sentir sing sadurunge katon padang-padang ing dhuwur desa. Saiki bali pulih katon ana ing ngisor ing pos ronda ngarep kampung.
Pikirane Jatmika tumlawung kelingan prawan ayu kulon kali sing aran Sartini. Sartini prawan ayu sing dadi sebab goreh atine Jatmika. Ora ngerti mbuh mula bukane. Kok tansah lam-lamen mikirake pemain voli sing aran Jatmika. Yen awan mung ngalamun wae, yen sore arep kepengin nonton voli, sediane supaya bisa nyawang Jatmika pepujaning atine. Nalika sore Sartini pancen sida nonton voli. Maine apik lan akeh penontone. Kabeh penonton padha surak-surak. Nanging atine Sartini kuciwa amarga Jatmika ora melu main. Giarto weruh Sartini ndelok anggone main voli, banjur takon. Kowe rene arep nonton voli apa arep goleki Jatmika, Sartini? Aku arep nonton voli, Mas. Kok aku ora weruh Mas Jatmika ing kene? Takone Sartini. Wo, Jatmika lagi kasmaran, lagi nesu. Mula ora melu main voli. Biasane nek minggu sore Jatmika seneng nekake suling nang ngisor wit munggur pinggir desa kono. Oh, ya wis, nuwun Mas Gunawan. Aku arep mulih wae. Oh, ya sing ati-ati Sartini. Aja ngalamun turut ndalan ya. Tenan. Dina Minggu sore Jatmika wis lungguh ing ngisor wit munggur pinggir desa. Hawane krasa silir merga ana angin tumiyup alon-alon. Jatmika wis krasa kangen marang Sartini. Banjur dheweke ngunekake sulinge nembangake lagu kangen. Suarane banget nrenyuhake nganti keprungu dening wong-wong sing liwat. Sore kuwi Sartini katon ayu. Dasare awake lencir kuning, rambuté dawa diklabang loro. Pupurane mung tipis-tipis wae. Dheweke numpak pit liwat pinggir desa. Krungu swara suling sing lagune nengsemake, banjur goleki asale swara mau. Ora suwe ketemu tekan nggone asale swara suling. Sartini mandeg. Sartini lega. Amarga sing lungguh nyuling ana ngisor uwit munggur mau Jatmika. Mas Jatmika. Suarane Sartini saka adoh banjur nyedhaki lungguhe Jatmika karo mesem. Katon eseme Sartini sing manis lan dekik pipine. Woh, kowe jeung Sartini. Kepiye kabarmu? Takone Jatmika tambuh. Sartini mung nyawang Jatmika banjur lungguh ing sandinge karo kandha. Wis Mas Jatmika, ayo diterusake anggone nyuling. Aku seneng kok ngrungokake lagumu. Gawe ayem ning atiku. Jatmika nyawang Sartini. Panyawange Sartini tempuk karo panyawange Jatmika. Banjur padha mbalang esem. Jatmika nerusake nyuling. Sartini sing nembang. Cerita asmara nom-noman sajodo kuwi lagi nedeng-nedenge mekar. Karipta dening Sri Wijayati. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 50 tanggal 11 Mei 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.